Atakang iku aweh yoman ilaiku maring sira kabeh aweh makrufan ing kebaikan bantu utawa aweh ya. Fakafi mongko bales sapa man sapa sira kabeh ing man mongko bales sira kabeh ing man fa illam yajid mongko lamun ora nemu ya fatuhu mongko ndongakno sira kabeh lahu maring man wa tabrani anil hakim bin Umar. Awake dhewe iku mesti tahu dibantu wong mesti tahu ya. Dibantu wong mesti tahu. Diweki wong mesti tahu ya wae ya. Dadi jenenge wong ya. Mesti tahu dibantu wong. Ya apa dibantu pas awake dhewe kesusahan, ban ngobos, mbah apa lah ya. Dibantu utawa awake dhewe pas butuh apa dibantu utawa awake dhewe diteri pakanan ya. Lah Kanjeng Nabi man ata ilaikum ma'rufan fakafi'uhu fa illam tajidu fad'u lahu. Ketika awakmu iku dibantu wong utawa dikeki kenikmatan karo wong, dikeki sego tak jajan karo wong. Bales. Wales artinya bales. Fa ilam tajidu lha gak iso bales piye? Ya dongakno. Fa illam tajidu fad'u lahu. Nek gak mampu bales ya dongakno. Ngono rek. Lah iki wong Jawa mbiyen iku pinter-pinter, senajan ora roh hadise iku pinter-pinter wong Jawa mbiyen iku. Ya. Wong Jawa mbiyen pinter-pinter. Biyen iki usum apa iku jenenge ater-ateran sedekah bumi. Ya. Ater-ateran sedekah bumi ya. Saiki lara patek. Jatra-tra sedekah bumi. Dadek sing ngetro cah cilik utawa ponakane disangoni, mulai disangoni. Ku jenenge bales. Ndek ora roh hadise tapi dipraktekno wong Jawa. Dia ora roh man ata ilaikum ma'rufan fakafi'uhu fa illam tajidu fad'u lahu. Ora roh hadise tapi praktek. Aja gitu Mbah Jajan. Untuk kadang carane bales iku beda-beda wong piye. Ana sing jero niku diseni apa? Hah? Nah, pokoknya ater-ater terus ujuk-ujuk mulai jerone ana isine. Iku wong biyen ora roh hadise tapi praktek. Dan ternyata senajan dhek iki ora roh hadise, ternyata tepak. Bener ngono lho. Jadi nek awakmu iku dikeki wong utawa dibantu wong bales so. Nek ora mampu bales dongakno. Lho, lu Kanjeng Nabi. Wong biyen ora roh hadise tapi dipraktek. Dhek nglakoni lho. Wong biyen iku niki ora roh hadise man ata ilaikum ma'rufan fakafi'uhu. Fa illam tajidu fad'u lahu. Ora roh hadis iki tapi praktek. Lah wong saiki roh tapi ora praktek. Berarti si pinter dia. Lho kan si pinter wong biyen asline ya.
unggah-ungguhe je bener wong biyen. Bener nak masalah pinter sak wong saiki, tapi unggah-ungguhe iku je pinter wong biyen. Sopan santune ijek pinter wong biyen. Aku ki diaweki cak mosok aku kira bales. Tapi nek aku ape bales kok ora ono sing tanggung bales. Ya Allah, muga-muga kabeh keluargane diparingi sehat kabeh. Paringi sehat kabeh. Utawa awake dhewe didolani kan termasuk yo ata ilaikum ma'rufan. Termasuk awake dhewe yo diparingi nikmat, kebaikan, mau didolani. Lah terus awake dhewe iki mergo jarake adoh umpamane. Ape bales dolani ora iso. Lah carane gampang. Nah ape mulai dongakno. Loh. Nah ape mulai dongakno. Donga sik. Iku carane lho. Nak ning kene iki gak dipraktekno karo wong kene. Nak ning kene iki gak dipraktekno. Ape cara awake dhewe dolan umpama lah, dolan ning mbok singgahan mbok ndi lah. Ya. Terus pamit ape mulai. Iku ora didongakno. Ora didongani. Nak ning kene gak dipraktekno, tapi nak ning daerah Madiun, daerah Magetan, Ponorogo, Galek, Pacitan iku dipraktekno. Jadi tamu adoh kok apa ape mulai. Iku didongani sik. Jadi tuan rumah iki donga. Donga sak isone. Lho kadang dongane nganggo donga Jawa. Kadang dongane sing iso ngaji nganggo donga Arab. Kuwi udara kidulan. Mergo dhek iki ditamoni itu sebuah kenikmatan munggo mereka. Kenikmatan besar. Mulane berhubung dhek iki rumangsa urung iso langsung bales. Ape mulai didongani. Ayo tunggu bareng-bareng. Ana sing dongane donga Jawa. Aku mbiyen dolan ngene jenenge Mbah Boyenah. Mbah Boyenah iku adike Mbah. Ya. Mbah Boyenah iku adike Mbah. Dongane suwi. Dongane Jawa. Dongane Jawa. Jawa tenan ora Jawa ngene iki. Ora Jawa ngoko gak. Jawa tenan. Dongane Jawa. Pokoke sedawane ra karo-karuan. Amin iki suwi. Ya. Tapi mantep. Tapi seneng. Lha iki ning kene gak dipraktekno karo wong kene. Nek wong kene hanya ketika dikei bantuan diimbalas, ketika diteri jajan diimbalas, ketika diteri panganan diimbalas, iki nek wong kene. Tapi nek ketika didolani wong ape muleh iki gak dipraktekno karo wong kene. Ya dipraktekno karo wong kene. Jadi ngono. Iku ternyata anjurane Kanjeng Nabi. Anjurane Kanjeng Nabi. Senajan wong biyen iku ora roh hadise tapi dhek nglakoni. Hebate wong Jawa iku ngono.